Pandring tingkaing mungso Koko Prabu menika kados pundi malah wonten babak angleni jujul anusuli Koko Prabu ing Mandura suraosipun Kintaka Nalendra ing Tanjung Anom nyuwun yen to Rai Paduka pun Wara Sembadra badhe kagarwa Prabu Angkawijaya menawi kula angkahi Pak Madukara badhe dipun damel Karang Jingga Koko Prabu. Wah, lah dalah panuk semane jajalan wis yai menengo tak waksulane kene. Wah, mungsa lah tataran iblis lah. Teking jagat manuk maning jajalan ati iblis. Hei, woi. Jenengmu mau sapa? Jenengmu mau sapa? Iki kula Prabu Dewa Ratmuka. Paduka menika sinten? Nek kowe durung tepung karo aku, ditepunge wae. Aku iki Nata Mandura Prabu Baladewa. Prabu Baladewa kapernah menapa kalian Raden Harjuna? Iki kadange sepuh. Iki kadange sepuh. Dewa Ratmuka. Kowe dikongkon karo sesembahanmu ngaturke layang, kowe ngerti ora surasane layang apa? Nyembaraken, kula mboten mangertosi, nanging saking panginten kula menika layang panglamar. Yo, kuwi layang panglamar, ngerti yo? Ratu Gustimu bakal ngenake Wara Sembadra. Monggo kowe ngerti dhewe Wara Sembadra iku wis kawangku garwa dening Yai Janaka. Lan Sembadra saiki lagi nggerbini 7 sasi. Ning ya Ratu Gustimu ki uteke ning dengkul. Wangsulan. Ing atas wanita wis duwengku garwa dening lan wis nggerbini kok malah arep diayunake. Aduh. Lha perkawis menika nyemanggaken. Bakenipun kula namung dipun utus lan kula sampun dipun paringi purbawasesa menawi Raden Arjuna ngekahi kasatriyan Madukara badhe kula dadosaken segara geni. Cangkemmu mau priye? Cangkemmu mau priye? Setan alas dimomo nungkangke alek. Apa ora ngerti ento Baladewa iki kakangne Wara Sembadra. Wah, jle urip tukak, dublak tukak. Cangkemmu e. Oh, soratatan ayo. Bantu jopo. Kyai Samyaji wonten lepatipun Koko Prabu Baladewa kula ingkang nyuwunaken pangapunten Yai inggih awit nuruti dhateng Bramantya satemah Koko Prabu nilar tata krami inggih Koko Prabu boten dados menapa krana menika inggih sampun dados lagak lagon lagianipun Koko Prabu ing Mandura Koko Prabu Ndarawati menika kados pundi lelampanipun malah wimbuh peteng kados mekaten. Ya pancen mbok menawa iki Yai Arjuna lagi dicoba nanging percaya wae Yai jer pacoban iku pinangka panungkaling laku. Nanging lamun si Adi Sembada nglakoni lan lulus saka pacoban bakal gedhe nugrahane Yai. Inggih Koko Prabu lajeng prayoginipun lampah kados pundi? Wis Yai.
perkara raja kae mau ben dirampungi Koko Prabu Mandura lan dimen Dewangi Dimas Tyaki. Lah saiki prayogane sumene sawetara bebarengan kelawan pun Kakang. Lan bebarengan lawan Yai Samyaji manjing ana ing sanggar palanggatan muga kelakon ingkang sinandang enggal diparingi pepajar Yai Arjuna. Inggih kaluhuran Koko Prabu Punta. Monggo sesarengan kalian ingkang rayi kula dherekaken manjing sanggar palanggatan. Meminta dhateng sih ing Jawata mugi dipun paringana pepajar lelampahan menika lan mugi sesantinipun tansah manggih mulya Koko Prabu.
matur sembah nuwun merdeka, Nduk. Iya, Pak. Alhamdulillah ya, Nduk ya. Puji syukur kunjuk ngersani Gusti ingkang Maha Agung dene awak dhewe bebarengan karo paguyuban warga laras kalenggan iki wis kelakon sowan. Sowan ana ngendi iki, Mak? Iki sowan ana ngersaning para pepunden lan sanak kadang ingkang lenggah ana ing Pilangreja nglipar Gunung Kidul kene. Mula sadurunge maturake akeh luwih dhisik ngaturke sungkem pangabekti dhisik kula katur wonten ngarsanipun Bapak Lurah Pilangreja sak perangkatipun ugi Bapak Panewung Lipar, Ibu Panewung Lipar. Sedaya lan sedaya para pepunden lan salam taklim kagem kadang-kadang ing Pilangreja. Ugi matur nuwun katur Ibu Darmiati. Ibu Darmiati iki sik sapa to, Mak? Bu Darmiati iki ya piyai kene ning asta ning London kono. Ning luar negeri, ning London. Iki ngepasi kondur lan kepareng iki mau ngampirke kanca-kanca warga laras. Mula diaturke matur nuwun kagem Bu Darmi. Iya, Mak. Banjur iki ujube apa? Dalam rangka apa to, Pak? Ujube Pilangreja ngadani merti desa utawa rasulan. Oh. Rasul Pisang Reja nglipar. Ya Rasul, Nduk. Kalenggan iki para pepunden lan sanak kadang Pilangreja iki ngadani rasul utawa merti desa. Lah sing baku jupe wayangan bengi iki apa? Ayo dijupuk intisarine, munggo hikmah lan tujuane, Nduk. Sing mbok karepe iki kepiye, Mak? Nduk. Rasul utawa merti desa kuwi adat budaya sing ujube mensyukuri nikmati Gusti kang wis diparingake marang awake dhewe kabeh, utamane warga ing Pilangreja kene. Sawise taun-taun kepungkur ya warga Pilangreja wis keparingan sehat, bagas waras tias bagya mulya lan wis kaparingan pirang-pirang rejeki lumantar wulu wetu kabeh wajib disyukuri ben kabeh dadi berkah, Nduk. Iya, Mak. Lan sing luwih wigati warga Pilangreja kejaba ngadani rasul nanging bengi iki uga wungon bareng-bareng nyuwun ana ngersane Gusti Kang Maha Agung nyuwun supaya taun kang lumaku iki warga Pilangreja tansah pinaringan rahayu wilujeng rancak nggone padha makarya. Para warga ugi saya wimbuh supeket rumaket sumuyup caeka kapti guyub rukun samat sinamadan lan inggih kanthi semangat kebersamaan kegotong royongan menika mugi-mugi saged ambabar kanugrahan katentreman kabagyan lan kaendahan tumrap kita sedaya. Amin, Pak. Utaminipun dhateng warga Pilangreja saya maju dusune saya reja bagya mulya. Amin. Nduk, ujube kabeh wis diaturke. Nanging kejaba saka kuwi mestine Bapak ya almarhum Kisna Nugroho mbiyen ya asring ditimbali mayang ning Pilangreja kene lan sak kiwa tengening Lipar kene iki, Nduk. Pramila kula ingkang pinangka dados wakilipun keluarga Kisna Nugroho mbok bilih nalika bapak kula anggenipun caos panglipur dhateng panjenengan sedaya menika kathah lepatipun saestu nyuwun pangapunten. Pramila matur ngersanipun para pepunden lan sanak kadang lan ugi rencang-rencang karawitan warga laras nyuwun wekdal sekedhap kemawon kanggo sumene kintun donga kagem Bapak almarhum Kisna Nugroho. Mugi sawanipun Bapak kula dipun tampi sedaya amal kasaenanipun, dipun apunten sedaya dosa kalepatanipun. Mugi dadosna seda ingkang husnul khotimah. Khususan ila rohi almarhum Kisna bin Suparman. Al-Fatihah. Amin. Cekap matur sembah nuwun. Nduk kabeh wis diaturake. Lah saiki mung kari seneng-senenge. Caos panglipur dasari bengi iki Pak Lurah lan warga Pilangreja kepareng nimbali awake dhewe lan boyong kanca-kanca paguyuban warga laras. Lan iki ya ana bintang tamune iki.
Ana bintang tamune mak ana. Wis ayo bintang tamune gek diaturi jumeneng. Monggo Mbak Tati lan Mbak Elisa katuran jumeneng. Monggo spote kanca-kanca. Nggih. Sowan kula macange Yulimbo. Sugeng dalu Mas Gading. Sehat to Mas Gading? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Piye rasane iki mayang bareng kanca-kanca le rawuh iki tumplek blek saoke wong tur ngajeng piyambak niku kakean ibu-ibu lho. Saking tresnane karo Mas Gading iki. Nah, luar biasa. Luar biasa pokoke mriki, Pak. Seneng ora ana ibu-ibu sing nonton? Wah, seneng banget kula. Nggih nyuwun tulung ibu-ibu wonten ngajengan piyambak. Menawi saged radi mundur sekedik terus mbok menawi saged lenggah terus sing wingking saged ketinggal ngaten nggih. Saged ningali leres nggih Pak Hu nggih. Nggih niku sampai menek-menek niku se wingking mesakake. Muga menek-menek pas kepoyo wah ora. Lah ya mesakake sing ngisor ya, Mbak. Ya nek umpamane arep nek ajeng lenggah alon-alon nggih mungkin tak nglingguhi kancane. Soale iki wis ra iso obah Ra iso obah saking lepet-lepetan pengen delok Mas Gading jebul baguse ketno wis do dirasani ibu-ibu. Wih to Mas Gading jan bagus gek suarane wis apik suluke barang. Gemes ya Bu. Carane nek duwe anak kaya Mas Gading piye rasane? Wah, bombong seneng pengen jiwit ya Bu. Kok duwe anak to? Aja lah aku nek dijiwit semono kae ya biru erep awake. Lah iya, ane saking bombongnya saking senenge kok karo Mas Gading. Ya luar biasa ya sing nonton diane tumplek blek. Oh iya tumplek-blek. Tumplek blek. Tumplek-blek. Tumplek blek. Blek. Ora black nek black iki wadah kerupuke lho. Lah iya maksudku kuwi saking oke menika dilalah streaming nggih kathah penonton wonten Pilang Rejo Melumpuk Sedoyo wis ra ono sing absen iki carane rasulane sukses iki. Saoke wong nggih luar biasa Pak Lurah lan terutama sing saking Jakarta Ikatan Keluarga Pilang Rejo ya dari Jabodetabek yang rawuh sini memberikan support besar. Ki bukti ya Mbak, mbok merantau tetep eling karo desane dhewe. Terus Bali rene. Bali rene ora kok mulih ya meneng ngongkang-ngongkang ora. Ana acara apa ning desa ya urun ana duit ya duitnya. Ana tenaga ya tenaganya. Buktine Mas Gading door press sak oke-oke. Nggih, door press. Luar biasa. Niki nggih nganu Mbak Elisa ngaturke panuwun katur Bapak Gubernur melalui Kundo Kabudayan Daerah Istimewa Yogyakarta atas fasilitas pewayangan malam ini. Nggih, matur sembah nuwun. Bapak Gubernur disupport menika. Nek mboten disupport mangke ndak
wayange saya mengkeret saya meredup. Nek disupport karo Pak Gubernur kan ning ndi papan berbagai titik dalange sapa wae sing penting wayangan. Ya, ning Jabodetabek nek awak dhewe wayangan ya Mbak, dalange sapa wae wonge mesti do melumpuk nonton. Kon paling akeh saka Gunung Kidul. Wis oke wong kuwi saestu. Buktine mereka berarti semua mencintai wayang kulit, mencintai budaya. Nah, kowe urung apa bage binage apa-apa ngono lho. Lah kowe omong terus ora kena diselami kok. Mbah aku nek le mayang Mas Gadengi bateraiku carane biasane mung siji iki baterai papat. Pret. Lah ya mulane aku mengenggi wae wong ra entuk nggon kok ket mau. Ya saiki tak wenggon no. Aku tak omong. Kok gedene semono mosok ora oleh nggon. Lah ya to Mas. Ayo. Piye? Piye? Kepiye gede apa cilik? Wis manut. Aja dadi rawani. Sugeng dalu menika Mas Gading, Mbak Limbuk, Mbak Canggih. Sugeng dalu Mbak Tatin. Sak menika sampun mayang malih. Nggih. Sampun kendel. Alhamdulillah. Mbiyen gek cilike anggur weruh wiyaga apa sinden Mas Gading langsung mlayu babat. Isinan mbiyen ra nyangka babar belas nek saiki kok dadi sakmene gedene wis iso mayang. Lah ya nyuli bapake. Kowe ya tau ngedusi Mbak mbiyen. Wis tau. Kelingan ora Mas? Wah, kelingan ayo mbok aku didusi meneh kala-kala ki. Waduh, nek saiki didusi ya tak tadi cilike ya ngerti ya ta jaman cilike. Nek biyen dik cilik tak nggo dolanan ra apa-apa. Apa iki nggo dolanan? Ciduke iki lho Mas. Oh lah ra ngono. Aduh ra. Piye lek mau ngedusi gebyor njupuk sabun. Alah bagus saka dhuwur medhot. Aku nek ngosoki nganu kok telaten. Nek ngosoki karo ditapuki kok aku ki. Ayo ngene to. Ngono. Salah. Ora ya kae iki ora tak tapuk mergane iki tanda sayang iki kan warna-warna. Ono iki kang saking biyen gek cilike jan ngeyele ra jamak-jamak. Saiki wis gedhe, wis mayang, wis bagus, wis metu brengose. Lah nggih. Brengos wae ora. Lah yo jenengan isin meneh iki isin meneh lho Mbak. Kok malah ambruk? Apa? Kok malah ngambruk ngapa? Ora apa-apa. Ya kuwi kan wis metu brengose mau lho. Ha iya lah. Madhep rene lah. Lah to. Heeh to. Ana brengose tipis-tipis. Ana. Iya. Ana sing kandel barang rambute kandel iki. Iki lho ngene iki tutupi blangkon ora ketok. Oh, rambut. Rambute kandel. Nek rambut dhuwur jenenge rambut. Heeh. Terus nggon kene nggon mripat jenenge apa? Alis. Terus nggon iki heeh. Terus nggon kene sorirom. Brengos. Terus yo misar lambe. Apa jenggot? Heeh, terus nggon dada. Apa ora ngerti aku? Simbar. Simbar. Simbar terus ngisore. Sore wulu cumbu. Wulu cumbu iki ngendi? Iki lho, jempol. Aku ora mampir terminal. Wis ora rasah. Arep tak warai kok malah ra gelem. Semoh aku. Urung rame iki nek ora rame ora apa-apa. Lah ngapa maksudnya nek dhewe-dhewe gelem ngono apa? Ora iya no. Weh, ora ono sing ngerti kok. Maksudnya ya gelem karo aku. Ora. Piye ta? Ya wis sanane ngono wae. Sanane nek gelem ya karo Mbak Elisa iki, Mbak Elisa ya urung duwe bojo. Wah yo adoh banget. Nek ora ya ditawakke ibu-ibu sing ajeng duwe mantu Mas Gading monggo. Monggo Bu, menika tesih legan. Bobote pira? Maksudnya kok tekan bobot? Lah yo tak tawakke ngono lho, tinggi berapa, berat badan berapa, ngono kan sing ceto to ben komplit ngono lho. Nek Mas Gading dhuwure 100 piro Mas? 170. 170. Telu sekitaran semono lah. Wah, dhuwur banget. Berarti karo awak dhewe wis ngungkuli ya. Mongko pas mbiyen jaman supet kae sadurunge supet walah isih samene saiki wis ngungkuli ya. Kandhani saiki wis ana brengose kok ya. Statuse wis cewek terus. Lho lah kepiye to? Ya wis wayahe kok ya Sas. Nah iya. Kowe kuwi sing wayahe kok urung ndang. Aku ora kesusu kok. Kowe selak pengen nyumbang apa piye? Kok nek silak tuwa lho Sas. Ya ora apa-apa. Ini derek ndedonga kagem masyarakat Pilang Rejo.
Mugi sedaya tansah pinaringan sehat. Amin. Lancar rezekine. Amin. Panjang Rezeki, yuswa. ya rezeki ingkang berkah barokah nggih. Amin. Mugi tansah guyub rukun ngenten iki lho Pak nggih. Dadi Nggih. ora gontok-gontokan najan to ndelok uwel-uwelan ngene ning tetep oke. Tetep oke. Sing do merantau ya paringi sukses. Amin. Ning manggon perantauan paringi duit sing akeh, bali iso mulyake wargane. Amin. Ngono. Apa nek sing urung didongake? Nganu pedagang. Pedagang. Paringi laris anggone dedogongan. Amin. Apa? Dedagangan. Anggone dodolan kok Dodolan ding. Nah. Dodol sing jemek-jemek lho. Ya kan kan dodol tok iki dodolan. Dodolan. Dodol ora dodol. Dodol. Dodolan. Lah nggih. Sing petani. Hah? Sing petani. Sing petani paringi subur tandurane. Amin. Kulake iso murah tur didol ya laris tandurane. Terus Apa neh? Sing pegawe. Sing pegawe ya paringi munggah pangkate. Sing do durung kagungan pedamelan nggih mengke paringi lowongan, paringi pedamelan. Amin. Sing dorong duwe jodoh termasuk aku dhewe. Ndang entukno jodoh sing pas. Nek ra pas kan ndak ganti to. Kok kaya klambi wae Apa-apa ra iki pas. kudu pas. Lah iya to Mas Gading. Sowan mriki Pak Lurah, Nggih, nggih Pak Naryo jan- lan Pak sederek sedaya mawon. Nggih. Menika mengke ngaturaken panglipur setunggal mbaka setunggal. Nggih. Mau sampun kathah layang-layang kangen. Nggih niki. Saking warga mriki, saking panitia lan saking WhatsApp nggih wonten. Monggo Mas Gading niku banyak surat-surat Ah niki dibaca. kathah mbok dibantu membacakan, Mbak. Kula, Mbak. Oh iya le. Niki 3 mawon pun. Pun mboten napa 3 mawon niki. Tiga mawon tok pilih sing tipis-tipis iki. Ora. Sing kandel deleh kono. Ora iki lho. Kok entuk ngono kuwi. Ra ngono kowe mbiyen ro bapake wis kaya ngono saiki genten nek Mas Lah, Gading iki- ki sing calcul ngono lho. Iki anake mah luwih parah Bang bapakne. Lah piye? Iki sakmono wis mani wae. Nek bapake karek jek tepo-tepo. Nek iki Aku ora aku. Wis apal kok ya. iki langsung dasjus. Apa kuwi? Apa-apa nek ra ngelingi mbiyen bapake ngenehi rezeki wis tak pites iki. Waduh. Sia-sia. Ayo dipites semono kuwi ya cadel tenan aku. Nggih, ini kok request lagu Request lagu. saking Bapak Sumarlan, nggih. Ngesti Wiromo Bekasi. Nggih. Nderek nyekar Nyidam Sari Mawi Bowo. Mawi Nggih, Bowo. berarti mengke Nggih. kalih nyekar ki ambak mengke. Cek dibuka sik piro? 100.000 rupiah. Laris. Laris tukon Laris, laris manis. Laris. Lah iki nggonku kandel, Mbak. Wah, iki mateng jan mateng iki. Nek abang iki mateng, nek biru urung. Mentah. 5. 5 Nyo sapa? titip. Oh iya, siap. Siap angger nggawa tamono siap. Iki yo kur nggawa tok kok dibagi sakmene kae yo. Minta lagu Caping Gunung Mbak Tatin, dar kowe dhewe. Ah ditik tak pek aku dhewe. Ya Wis mbok nek kowe peken. tegel sakmene kanca-kanca warga laras Tegel. lah mbok bagahi ya nek tegel ya kono. Apa-apa aku tegel kok. Wingi ana kasus nek ning nggon aku kono sinden Apa? nek do mele ana duit kudune dibagi-bagi kancane gawa dhewe. Cari ra iso beol. Oh. Pingin ndi? Nggonku kono. Ora nggonamu, aku ora kok. Dadi Ora. aku tetep lancar. Kagem Simbok Sulasi Danyangan ugi kagem Bapak Lurah Bilang Rejo Bopo Sunario sak perangkatipun selamat merayakan bersih Deso Bilang Rejo mugi-mugi Deso Bilang Rejo warganipun tansah guyub rukun subur makmur adem ayem toto titi tenterem. Amin.
sehat bagas waras. Amin dari Subandi di perantauan. Ya, Amin. matur suwun Pak Subandi. Terima kasih Kang Pak Salato Subandi. Sewu. Kang Salato Sewu, yo liane ya. Nggone Mas Gadeng dulu, nanti ini aku masih satu. Oke. Ayo. Iki riyen. Ya. Yo moco Mas, Yo. ora meneng wae. Ayo. Yo. Saking kula Ibu Darmiati nyuwun mawar kuning kagem sedaya pamirsa. Salam budaya. Salam budaya. Buka. Nggih. Saiki transparan kok. Kepareng Lek buka nyawer iki nang dhuwur. 100.000. Oh nggih, matur matur sembah sembah nuwun. Sembah Mawar Mawar kuning. kuning. Seniki wonten malih Pak Dalang minta lagu Gubuk Asmara yang menyanyikan Mbak Tatin yang boys. Welelelele. Wih, Mobloh tur aku seneng. Ya Oh, halah. Kandhane kok do ngeyel. Wes nyanyekno kabeh sewengi dari anak perantauan. Pak sama saya Hardiono. Satu. Mayan. Nyo. Oke, aku tok wis 600 iki ya. Yes, yo. Ana meneh Mas Gading itu. Tesih Mas? kathah niki. Siap. Saking paguyuban Bagas Waras. Nyuwun gending caping Gunung Jenggleng. Lho niki ingkang nyekar Mbak Tatin. Wah iya iki. Lho Tatin Iki meneh. kelakon sewengi mumpluk lambene iki. Tatin to Tatin. Kandhani big is beautiful. Apa? Big is beautiful. Hah? Lemu ajar bahasa Inggris ki nendi? Lah apa? Bener ora? Inggris Mbok, aku cara ya ora ngerti kok. Inggris cara sentolo. Lah apa nek Big is beautiful. Hah? Beautiful. Beautiful. Kur dicepet ke. Iya ngalah. Sampai gunung. Piro Mas? Wah iki sih. Dari siapa? Paguyuban Bagas Waras. Heeh. Parang nyawer 200.000. Matur sembah nuwun. Paguyuban Bagas Waras. Nggih. Niki tesih enten malih, Mbak. Napa Oke. malih? Katur dalang nak Mas Gading nyuwun bawa sinom padijono bablas ladrang rujak jeruk. Saking Mbah Jo IKPR saking Parantau. Perantauan. Niku. Bawa. Wah, aku rasa le maca iki. Piye? Aduh. Nah niki. Ayo, to. Piye? Iso ora? Bawa dewa. Bawa dewe. Bawa dhewe. bawa dhewe. Nggih, Mbah. Oke. Mbah pas apa? Mas, sapa iki jenenge? Mengke saged Oh, ninggah. saking Mbah Jo. Mengke. Nggih. Transparan kita buka semuanya ya. Ya, transparan. 100 200.000. Tur nuwun. Liyane do ngitung iki. Niki tesih enten malih. Wonten Tesih. sinten? Sugeng dalu bucange, nggih sugeng dalu. Kula nyuwun gending podang kuning sing nyekar Mbak Tatin. No, Tatin meneh. Saking Gito. Lho sinden 8 mulih wae kok iki kok. Totan Tatin. Aku yo tak mulih wae nek ngono. Aku ora tau tawa do milih aku dhewe lho. Iya ya. Iya ya, soalnya gede dhewe aku. Dadi ketok Ya dhewe. mbah iki. Kodamu apa to jane? Nah, Kuwi do tergila-gila semua. kodame kolor ijo. Niki dari Pak Putra Dikari Gino Nggih. Baladewa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu anak Mas Gading Pak Wukir. Sugeng dalu, Pak De. Ye, derek mangayu bagya anggenipun Desa Pilang Rejo nglipar merti dusun. Mugi masyarakatipun tansah toto titi tentrem kerto raharjo. Amin. Wonten tali asih menika sekedik mawon kalih yuta. luar Sekedik mawon kalih yuta. Setunggal yuta kagem sederek-sederek warga laras ingkang kula tresnani. Setunggal juta kagem anak lanang Ki Gading Pawukir. Masuk Alhamdulillah. rekening, alhamdulillah. Request langgam rengu digarap langgam lajeng didangdutake. Please tolong Mbak Agnesia Nandasari. Wah, Oh, niku. kanggo akhirnya dudu Mbak Alhamdulillah. Tatin. Wis ora Mbak Tatin meneh.
tetap guyub rukun kompak solid warga laras seutuhnya sak lami-laminyo amin. Saking putra dikari Gina Baladewa. Nggih sempan won. Apa meneh Mas Iki kesehatan saking Mbah Warno Warinem Dul Sumur. Dul Sumur. Nah niki terusane. Oh nggih. Ngresake lagu Podang Kuning lho, Podang Kuning meneh. Kuning loro. Nggih. Iki pira kuwi Mas ayo? Oh, sik. 100. 250. Oh, 250. Jangan luar biasa. Piyayi kene iki nek nganu ya nyuwun lagu ya langsung cul rawuh. Dongake sinten kemawon ingkang sampun request dilalah menika sampun paring rejeki mboten lokak tambah kebak paringi berkah salami-lamiya. Tikel teko engko ngenai 100 ya mulih nggo sak yuta ngono ya kira-kira 10 kali lipat mulih. Monggo ingkang badhe nyawer mengki tasih wonten wekdal nika. Lah nek kepengin 100 dadi sak yuta monggo ya. Malah kaya apa. Mbak Capeng Gunung dulu ya, kita kasih. Niki kesehatan setunggal melih. Oh iya sisan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Minta lagu Tiwul Gunung Kidul. Iya. Saking Bung Desma Batur Agung Lipar dengan unit usaha 1 UPK DBM 2 BMT Batur Agung. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Ingkang nyekar Mbak Tatin. Oh iki. Ki Mbak Tatin iki. Nah nek kuwi gawe-gawe nek sing kuwi kari dhewe gawe. Iki lho. Endi? Ndelok. Iki lho. Ana to. Sing nyekar Bro Pastiwi kalian Mas Gading ngono. Ora. Genah iki lho, Mbak Tatin lho. Karepmu. Ben mumpluk sisan. Ya Capeng Gunung sisa jumboh mendoakan. Apa jenenge Merti Duson mangke nglendongake nggo parian. Nggih. Nyepakake siji-siji sinden-sinden. Yo. Sapa sih? Kamu. Tatin iki lagi dadi bintange iki, role. Lagi ngerol iki. Engko rol depan. Paling banyak apa kaya banyak? Paling banyak, tak kira kaya banyak. Ya paling banyak, ya kaya banyak. Banyak nyosor sapa? Lah sapa sing gelem disosor? Dalange wae. Oh kalau ana sing aku ngono lho mburi. Sapa? Capeng Gunung nggih. Monggo Capeng Gunung. Saben bengi. Oh ya jan apik tenan suarane kok ya. Apik nek nyuarani. Pengen tak suarani? Ora. Kono. Gek nembang lah. Lah sing ngenong iki lho omong krungu arsa. Awas. Ayo. Jas. Ketutupan cakap. Oh. Ya sadirene Mas, minta ketutupan porono sisan. Yen memajang mengkaro janur kuning. Ya.
Pirang ya pengedrame wis bagus atau terampil. Lah iya. Lah iya. Sapa ta jenenge? Oteng. Oten. Oteng. Alah, sak kelas apa ora? Sak kelas niku. Sak kelas. Oteng, jenengan kok Oteng. Oteng sapa? Aslinya siapa to, Mas? Ata. Oh, Ata. Ata, mulai kok Oteng. Pacita Wes pindho wae. Pindho wae wis ora usah oke-oke. Ya. Panas udan. wayahe. Iki kono apa kono? Kendi, ayo. Saking Coba. mereka napa mereka, Bu? Saking mereka. Agnes napa Prastiwi? Agnes. Saking bintang tamune. Kayak bintang tamu, ayo penak. Oh, iya. Sing ra penaki sing keri dhewe soalnya Ya sekali sing kentekan. pojok dhewe kae lho, sing ora kepenak ki lho. Ana jangan lombok rasane tuanja. Kemen. Tonjo. Ora apa-apa. Heeh. Aku seneng mangan. Mugi sedaya warga Pilang Reja ayem tentrem lumintu karaharjan. Amin. Amin. Diamini nggih, Bu. Nggih. Wah, jan ibu-ibu nyenengake. Aku. Lah iya to. Ana ulah Heeh, Allah. ireng rupane. Waduh, Ngapa kok waduh? ora apa-apa. Ula apa ngono nek ireng ki? Ulah sawa. Oh, Ulah. ndase kepiye sik kuwi ulane? Ya kaya ndekmu. Aku kira ndek ula. Lah, Ora ngingu aku. ngingu to nang omah kae. Ora. Ketoke aku tau weruh lho. Wah, dudu ula ae. Apa? Sembo liyane ya. Kadal. Ya iso kadal. Yo, ana ula. Baleni apa ora? Ora. Sebalani yo Iya. oke ora yo oke. Ana ulah ireng rupane. Heeh. Mugi warga Pilang Reja lancar Rezekine. rezekine. Amin. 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 Saiki saka ngendi? Agnes napa Prastiwi? Agnes. Masih Mbak Agnes. Yo, Mbak Penggemar ya Agnes. Agnes. Momet iki Ibu Prastiwi. Tiba keri. Ayo Mbak Agnes. Aku njumbul Heeh, jembul. Bluk bluk. kok ana rontokane. Waduh, Apa wi? apa sing rontok? Rambute kula rontok. Oh lah ngono. Rambut ki ana pirang-pirang. Pirang-pirang. Perangan. Ana alis, ana Ana idep, alis, ana ana brengos, ana wi rambut apa, Nes? Rambut sirah. Oh. Ayo, sirah apa? Sirah. Karbu. Aku njumbul kok ana rontokane. Heeh. Sedaya warga Pilang Reja nglipar Gunung Kidul. Heeh. Ya apik komplit kok ya. Mugi tansah ayem tentrem gemah ripah rukun sedaya wargane. Amin. Amin. Bu ra entuk padha lho, Bu. Ra entuk. Kok wis dienggo kabeh? Nek ngono kuwi kancamu kentekan. Oh kabeh tok nggo Lah kok kabeh gemari Pak Guyub rukun. Lah iki sing wis mikir gemari Pak. Waduh wis dienggo Agnes iki.
sing mikir Saya guyub rukun. rukun. Waduh, wis nggon Agnes iki. Aja dintekke dhewe. Isih oke. Ya, jajal engko mumet apa ora. Bu Wahyu lho wis mumet aku. Ya, Mbak Riza. Nanana ku ombong. Apa? Apa? Nananaku om. Nanana ki apa? Nanana iki apa nu? Lambeku ombong. Oh, ya mbok dicethake ngono. Nana. Nanana. Lah aku ketek anane. Pak, Lambeku. pak, apa? Apa? Mbok dicethake lambeku ombong ngono Ya, nanana. baleni. Nggih, baleni. Kok malah diomong-omong kene ombo. Lah ya apa to Mbak iki? Oh, wis oh. Lambe apa sih kok? Mbek lambe. Lah ya lambe sumur kae ya ombo tenan kok ya. Iya bener. Lah iya. Lambeku ombong. Gawene mecucu. Jos. Japrut. Sedaya warga Pilang Reja. Heeh. Manggih rahayu. Wah. Amin. Rahayu wes. Ayo Mbak Ika, ra entuk padha pokoke. Mecucu dadi rahayu. Ya. Piyaga harap diam ya. Piyaga, tolong Langsung ya. Pak berasumsi. Geter ngono kok ndak nganggo. Berasumsi, jangan berasumsi yang lainnya. Kok mecucu sok menjep jar. Ya tetep tekan ngendi-ngendi kok. Heeh, aku dhewe ya ho. Lah, kok to kandhani kok. Yo, Mbak Ika. Tuku telo. Tak kira aku live TikTok ngono ya. Digawe tape. Kowe tape. Heeh. Mugi-mugi Bapak Ibu sedaya Tapene lagi jar. baleni nggih. Mugi-mugi Bapak Ibu sedaya sehat-sehat awake. Amin. Amin. Ya, Tak Bu kira- Ayu. Tapi arep ni ombo-ombo awake ngono. Tak kira ya padha Riza. Awake lemah. Sapa? Sapa ayo? Kok iya, Kakean gajih. iya. Cocok. Matur nuwun sedaya warga Pilang Reja. Sampun nanggap Mas Gading, sesuk nanggap malih. Amin. Kreatif iki jenenge. Kreatif. Nah, ngene, beda Ayo, cocok beda. Ibu-ibu sing telu wis do sedekap ya. Ayo. Ayo. Ya. Ya, Mami dari Mbak Neti. Mbak Neti Sulandari. Ayo. Gawe gepura. Gawe kepuro. Pitulasan. Dinggo pitulasan. Mugi warga Pilang Reja tansah pinaringan kasarasan. Amin. Iki lancar loh, tekan kene wis beda-beda kabeh loh. Iki tinggal Ayo. Bu Wahyu, Bu Prasti. Yo mikir ya. Ayo. Ayo. Momet, ha. Rapopo? Sak-sake. Saentuk ya. Yo. Ana rondo Oh. Nah. entuk duda. Muga Pak Lurahe Pilang Reja amanah kanggo rakyat sedaya. Amin. Lah langsung lancar. Wah, Pak Uri, Salah Mbak awak dhewe Pak salah ora kok, Mbak. dikei. Lah ya awak dhewe ra nggo Pak Lurah kok. Mak. Pinter Mbak Wahyu. Aku tak gawe iso lho. Saiki Pak, iso. Wis ora iso. Telat wis. Ora iso. Ora gawe bungae Pak Lurah ya. Wah, awas Pak Lurah. Ya wis deh, rezekine dhewe-dhewe kowe wis sak ombyok ku lho. Alah iki mau dibagi ya. Ora gue aku tok. Bu Ayo, Bu, Prasti. Yo. Dinggo Pak Lurah entuk 100 lho, Bu. Lumayan, Bu. Ning Berengarjo
Heeh. Tuku ketan. Mboten niku ketan kok. Truk. Oh, ta. Kok diayani nesu-nesu. Ngono nesu-nesu. Karo penonton ya Karo diayani. penonton lho. Mugi Pak Lurah Sunaryo pancen lomo tenan. Oh. Ya. Cair. Ngene hebat. Lho, Mak. Lancar iki loro keri. Nek urung ngenehi aku urung lomo, ya ta? Pak, Rasah meri. isi ora, Pak? Entek po ijek. Baleni kabeh nggo Pak Lurah ya. Baleni kabeh sak gawe yogane. nggo Pak Lurah. Baleni kabeh sak yogane. Sindene kok njuk baleni aku ya rgo Pak Lurah. Lah kok Pak Lurah tekor. Panas udan panas lengaling capek gunung Ah, wiyagane lemes urung oleh, lemes iki Pak. urung oleh Pak. Marai Mary to. Nadyan wadon sarata. Ngapa kok deng? Ngambek iki. Iki demo iki piye? Pak Lurah iki lho pengendange Mas Keswan lho. Rene ngono. Tak wae. Lanang. Ayo nekat tenan nek sing ngendang iki. Nekat pokoke. Iki ana pengendang Mas. Yo Ora pengendang iso mlaku-mlaku nek ora saking nekate. Ayo. Dek Jam. Sukses. Mane banyu bane. Weh bojoku ye, melu Oh. seneng. Lumayan 50-50. Dek jaman berjuang jerkelingan anak lanang minta obeni ning saiki ana ngendi. Nanti yang kedua minta dindangdutke akan bersama kita kelompok Senong Makmur. Oh, kok iya. melu joget. Caping ngono sampun dipinangkani. Sampun. Wah, jan oke. Luar biasa. Melumpuk kabeh. Melumpuk. Ah, 1000 berkah barokah pokoknya. ya. Ya paling oke 1000-an nggonku. Hah? Sek 50.000 karo 100.000 nek ke nggonku kabeh. Nggonku 10.000 10.000. Kandhani lakone bengi iki lagi Lagi taten. Wah, iki kelebon Apa? layang lagi nih. Siap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iku wis tak waca urung ya? Urung ketoke. Sugeng dalu warga laras ugi Dik Gading nyuwun lagu Aja Dibanding-bandingke. Waduh. Nggih. Oh. Saking Mbak Yustiningsih matur nuwun. Nggih. Siap. Lagu Dibuka, Eh. Mas. 100.000. Nggih. Mbak Agnes no. Serong Yuto mau Pak Oh. Putra dikari. Saiki selanjutnya kita Tampilkan dulu Iya. ya Mbak Agnes ke muka. Mbak Agnes. Nanti ketemu sama Elisa Tatin lagi. Setelah Iya. intermezzo Mbak Agnes adalah lagunya adalah Rengu. apa? Rengu. Rengu. Iya. Agnes dhewe. Heeh, Agnes.
Yo disepoti Mbak Agnes. Monggo sepoti. Agnes ya? Kaya wong bingung. Lah iki lho, Jan. Elok, Bocah elok, elok. 150 suarane otar ngono lho. 150 apa? 150 punjul setetek lah. Ora ono malah. Punjul apa? Ora ono. Punjul apa? Punjul setetek. Punjul setetek. Setitik, Setitik. Titik. setetek. Setek. Sugeng dalu Mas Sugeng Gading. dalu, Mbak Agnes. Nggih, alhamdulillah dalu menika sangat meriah Nggih, wonten ing meriah. Tilang Rejo. Saran kalian Mbak Nadine Yes. dan Mbak Ijan. Elisa. Power suarane Mbak Agnes ki kuping song wang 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 wang. Ayo mbrebeki Iya. durang. Kan mongko mau bengi saka Pekalongan lho, ya. Ora capek. Yo kan demi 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 Mas Gading dan warga Laras. Kowe mambengi ya saka Ponorogo. Lah, Ora iya. capek. Ponorogo aku wis tos teliko. Wis keren. Nek iki Biasa. akeh banget ning Pekalongan adoh luwih adoh Pekalongan. Oh, iki diparingi bawane soalnya akeh Mbak Agnes 2 juta. Ya, Ya. saking Pak Putra Iki Dikari. tanggung jawab. Heeh. C. Kowe mambengi nang Pekalongan dhewe to? Dewe Ya ngopo? wis saiki dhewe ya. Geh aku piye ta? Iki do ngopo? Ora oleh lingguh moh. Loh, ketno wis ngadeg 2 lagu lho, ngadeg terus. Cah loro ki akeh dhewe sakmene iki ya tadi ngadeg terus. Ngadeg terus. Oke iki piro? Lambu. Ora kena lungguh, aku yo ngadeg terus biasane yo biasa wae kok. Lah, Wong lingguh ngono kok. Biasane. oh biasa. Saiki Oh. saiki Nah, saiki lingguh aku. Oh. Tak kira ngadeg. Ora. Ya paringi bawane rengu. Heeh. Memanise merak hati Sing ngendang. Dikirim buat Ibu Panewu ya. Ya. Nggih, spesial kagem Pupanewu. Iya, Ibu yang cantik. Yang selalu ceria. Ayo kowe nembang. Oh ya. Matke duit yo. Ora, ndi ra ono. Pacaane mung prasaja. Halos manis. Ayo kowe nggone podang kuning ra dinggo. Lah ya kuwi, lah ya aku ki sok kecampur-campur manuk barang kuwi mau lho dadi Oh, ya ya aku sok kulino kok ya. Mm. Saking kulinane. Ra apa-apa. Campur sithik. Ganda seluas wira Iki biasane mikir tekan Biasane mikir Biasane tekan lek kontrol mic iki. Heeh. apa? Kontrol mic. Kontrol Kontrol. dinamika. Cok tak cekelke soalnya ini. Yuk. Rina wengi mantra tapan montang manting tanjenan
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.